iki lho barange. Sing ndi ta barange? Kopi susu anget anget, Asik asik. kuning panas bisa. Asik asik. Yo hang disedia kagak, yo roh nang meja yo dia sarane. Iya, sing abang lho bos. Tiga lemek loh. Ayo mas. Kadung kuryangi bagian riko. Gedang goreng iki aja kita pilih kono. Kadung kuryangi bagian riko. Ya anget-anget kopi susun riko morodia. Gawe awak seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki aja kita pilih kono. Kadung kuryang enyang kuryangi pelanggan riko.